Nih, Kelompok. ketinggalan. Kalau ini ya Pak, ini enggak. Iya. Ini mau lapor itu. Iya, tontonan gua juga. Iya, Pak Wadin. Nanti itu dong. Oh, ya. Yo, Mbak Rini di situ, mangga. Rini pangling, rekam di perlu diingat sendiri. Yang esok rumah. Jadi ya wis lurus aku bahas skincare. Mancing boy ya. Iya. Tinggalan ini orang panasan. Tahu bila mancing esok kawan sore. Bocah apa sih? Bali maghrib. Aduh. Riwe. Orang kaya nenyong tok sing ora ada kegiatan ada prewi. Live kok. Nun Live kok. lawan galo. Ya bikin kegiatan. Ya bikin cek sonar. Menyendiri. Ngirit. Wis. Gimana tuh Pak? Gak mundur waktu nambah kan? Mas Ari SR Audio minta lagu Jarum Jarum. Pak Ratno Randa Sinden. Pak Marno Kalilanda Jarum Jarum. Mas Adit Sukomulyo ayang-ayang. Ayang Wiwin. Ayang ini. Mas Joni Losdol sama istri setia. Oh iya, terus Sugeng Dalu Terus Sekar Bima. dulu Jongdalu. Nih Pak Karlan Saino Gunung Sampir Kali Benci badhe nyuwun lagu Pantelo Gending matur nuwun. Ya oke. Nih Terus Sugeng Dalu Pak Dalang dulu Jongdalu. Rodo lawas sanget anggene kula mriksani ringgit Purwo Sekar Bima. Kulo penggemar setia Pak Saryono Gareng Gaul Pring Tali Kebanaran Mandiraja. Terus Kangge tombo kangen marang dalam Pak Ki Eko Suwaryo, kangen marang Roro Sinden lan wiyoga ugi sakrunipun kangge menghibur sedaya pemirsa nyuwun lakon Lingga Mas penggemar setia Sekar Bima Gareng Gaul Pring Tali Kebanaran Mandiraja Pak Saryono Bakri. alhamdulillah. Apa meneng Gus? Kulo niki sing saweg nandhang katresnan. Jajal terus jajal. Kulo niki sing saweg nandhang katresnan amargi ati kulo keronto-ronto. Saben dina kelingan marang wong ayu sing dodolane kopi. Ngeri. Kelingan bakul kopi ke bakul kopi ini nonton apa ora? Tonton. Mas kamu capek sih gawe. Iya ge. Salah aja. Opo? Jare wis putus blang. Wis gawe. Apa balen maning? Bingung Bagong nyung besane kapan ya? Ada di free yang mana? Macam maning jajal. Sekarang kalau bakul kopi mah kudu lah bakul kopi apa keprimen? Cerita dia. Iya jajal jajal. Iya. Oh, wong ayu ojo ninggal katresnan kulo. Kangge menghibur kalamunan kulo nyuwun lagon ninggal katresnan Gareng Gaul Pak Mantari. Weh. Tembung dini ku bakul kopi nih sing ayu. Pak Mantari sing pundi? Ih, ganteng banget. Senyum, Mbak. Banyulangi dari siapa? Tuan rumah. Juragan Tiplung. Nah, juragane Banyulangit mangga sing pundi? Ya sing penting wis dibaca ya. Nggih, monggo. Yes. Sing ana pendere iki kudu diwenesi sing ndi? Ya, Banyulangit. Banyulangit. Berjuang.
cintaku kopi Rosa Pari